Pak D, Pak D, Pak D ini mana ya? Pak D, loh, Padahal aku anak gini, tengok-tengok. nggak kelihatan Pak D. Lapo di depan orangnya? Oh, iya. Enggak, telepon tikus kok. Padahal Pak D sih kecil, nggak kelihatan. Lapo ngeliat aku. Pak D, beliin mainan Pak D, yang kayak ada di TikTok itu loh, yang ada penghapus, yang buat sekolah itu loh, yang bisa jadi gangsing. Ada tak Pak D yang jualan kayak gitu? Ucup mau Pak D, kayak di TikTok itu enak Pak D. Karo aku lek ngono Ucup. Ono enak toko bangunan paling. Takokno ah. Mosok kon gelem ana kono tak toko bangunan. Aku karo dunan-dunan zaman saiki ya. Dunanku ben gak ngono Ucup, ketepok ben dunanku. Ketepok nak berkalak jupu akeh. Ceklek ngono kon ya dunan mana penghapus under penghapus ya kayak sinau kayak belajar kayak ulangan oh kon penghapus mbak untir kayak opo lah omamu untiran mbak ngono Pak D kayaknya di toko bangunan kan ada aku pinusnya. ya wis ndang parono paro cak enten penghapus aja tak marono terus Udah minta uangnya. aduh wis njaluk penghapus njaluk duit utang sih utang Utang itu apa lagi? aduh temen aku beng-bengo nak lebono sumur ngarep omah iku Utang beli utang. Duh, beda. Kan dikasih gitu. Kan dikasih. Iya, lek tuku kan gak duit. Oh, berarti Ucup kalau kemana-mana utang dibayar Pak D. Utang bayar Pak D untukmu nah. Utang itu bayaran tapi meneh bayar Pak D. Makanya beli pentol ya dibayar Pak D utang gitu. Karepmu dhewe lah. Wis para nak Madura ya nak Madura bangunan. Ya udah, Ucup tak beli. Habis ini main. Dunan bisa apa kon? Nah ya sendiri Pak D, nggak ada temannya. Enggak tak kalau nemu musuh. Wani aku ini akan dunan ngono. Lawan siapa Pak D? Oke, ya wis. Nah, tuh kasih. Tapi Ucup. Tuh kasih wis cepetan nak bangunan. Ya, gelono-gelono gini Pak D. Ya apa ya arek emang kok deli warung yo jawab penghapus unter-unteran opo ngono. Gangsing nak tuku mainan tambah golek nak pasar lowak bangunan ya apa lah ngono. Arek gue tambah suwe tambah kerang tambah makin jaluk dunia apa kak salon pinggir itu uter-uter nih. Apa wis tak seneng-seneng ini nak ndana. Masa tengok-tengok goblok nih rek. Kak coba gawean ngene iki wis. Masa umbah chat. Oleh RW ta yo sapa yo. Nek dicak dolen ngono. Nek kene tok blenger aku. Tak metu embang be ana wong. Nandi yo ngene iki yo. Wis rungkene ngopi diluk. Wis rungkene nandi lurai morek. Sore ini padahal kene nyiapno ge acara ya. Duit sak menit kae iki. Wis ngenteni bae ono Bagong ta sapa ngono ae. Rene bae liwat tak celuke. Kayak konsul acara. Nah. Loh, sapa grek? Rono terowongan. Kono banyute kono dalan tol. Srone kono suwe. Loh, RW nak ngono. Apa ada gue besi lah mbak lurah ya. Ini aku nggak pentol. Betak ini iki baik gelem jamu iki. Saparanan nirun wae. Halo friend. Halo. Kembali lagi bersama saya. Oke. Kok apa kan itu? Aku ono sesuatu iki. Apa itu? Si merem. Merem. Mangapo? Mo. Mari mangan. Kopi. Pakai pentol. Gendeng. Jamu iki. Narun, nak gini. Dipangan ya? Enak. Kosok ngene. Meneng gak dole omong. Ngene ya, kan nih. Yo. Yo umpung. Yo. Yo koyo aku pin nglestarikno budayae Jawa. Ya, Jawa. Aku kate nanggap wayang. Wayang. Sing ngene wae. Iya. Kudu sing cepaplok ini kudu. Foto carane lan perot lu walah, coplok rek. Aja sampe coplok rek iku. Jamune ucup iku.
Wis tak. Wayang. Heeh. Ya apa? Iso Tapi tak? aku sepurane yo. Aku lek nyumbang dana iku gak ono. Aja ngomong dana wis kene dhewe. Ya temen yo. Iya. Lek aku nyumbang panggon 100% ono. Panggon Panggon. nang omahku iku. Ambek konsumsi yo. Yo wis Wis. aman. Tak telepon Ya, kono wis aman konsumsiku. Oke. Tapi yang ngono ya. Lek sego ngono. Waduh lek dadak ini gak iso we gak mau iso. Kate sego. Gak mau Jajan-jajanan pasar Gak ngono mau iku. coba kok nelponmu nang aku. Jajanan pasar ya gak usah sego. Lek jajan-jajan koyo ya gak apa-apa yo. Apa? Bahasa yo. Ya wis aman wis. Aman ngono iku. Iku tak kekno wis paling wis tak selek-selek ya. Yo. Ya wis. Kon dewa yang ngono. Iya duwe. Nah, makane iku Iya, Mo. aku kepin ngatakno wayang. Iku nganggur Iya, iya. wayang nak ngene kono isine biadane gerak-gerak dhewe ngene. Mosok kon setan nih. Ono. Bahaya wis. Bahaya pol. Lah makane kate anu no wayang iki Cek guna. cek guna daripada Ya paham. batang nak gunung terus ya apa Ya. Dimana Aku iki- dirubung rayap iya. yo. Aku duwe wayang tapi aku gak iso dalang. Aku butuh dalang iki. Oh, ya paham Yo. aku. Paham. Ono saran. Tadi oh ya sik gampang wis. Yo. Engko pikirin gua yo. Heeh. Ya dalang pikirin gua ayo. Kok kan nandi enake. Wis nak kene wis. Apa nang kene omamu? Nama cepet wae. Oh, wis nak Oh, kene. entar tak bongkar lho. Lho ojo. Andi Aman kon. mbak bongkar rumahku. Cuman wae apa ya mesti metu omah. Oh aku turu loro kabeh. Ya wis ngono Sini iki awak yo Wong kapit. tuwek. Mana mau dibuka ucup untung dibuka ucup yo. Langsung tunggu narep kopak yo isu-isu. Opak lu gak ngaca. Ayo kon kade iku nak busri ayo wis. Wis ayo. Abu Sri ta. Iya. Wis ayo wis. Ayo. Soreku ngepang, pagiku tenggelam. Ini bapakku Nandi. Aduh. Coba kaget tau. Apa sih? Sembar. Ya Allah, gayaan aja. Sembarang. Kon iku anak ya kok ada anak urip nyolongan. Nandi macane. Macan mbok kalau ditakoni macan aja. Yo kita kok macane Nandi. Bamu. Kenapa? Umpo. Hati. Hah? Loh, Hah? loh. Sembarang. Orang kira kono wis kok macan ngene malah kok tenang BBM. Apa BBM? Hah? Pak Subakar mercon. Masuk bakal mah. Ya BBM aplikasi HP lho, bentar. Aku ngedol iku nak TT. Apa tuh? TikTok. Waduh. Tambahin S rek. TTS. Apa kata? Ya apa? Kadang yo nak FB, Apa? Facebook. Facebook. Oh, Facebook ya keliru. Twitter mah. Ya apa? Sembarang. Hah? Apa sih muni rek? Karena sak karepmu. Ayo Nandi. Nang disikil guna. Ono sadar ledo ono sikile. Iya amin. Oh. Mbek wong tuwa kok ngono. Sembarang. Ya. Kak dolen apa gua apa deh. Ya wis, salamu lah apa kon gak dolen. Kak koncoan biar arek kabeh. Salamu. Ya salah-salahan. Yo Anjay salah. salahan yo kak yo awakmu ae. No, salah-salahan. Wis ket biyen aja nih kon le. Nang kene lho. Paling salah kon. Yo. Iya. Iki pertama lunggu-lunggu ndek. Jadi kon mari ono arek wandemi ngono. Kak, ndek ame wak bi lho. Buri ame wak bi ngono. Lunggu. Terus. Mari ngono cerita daring. Aku gak daring. Yo. Lah sing iku Alpin iku mau ngene ngomong. Aku gak daring lho. Di combino sapa maro aku kene. Cet maro kabeh kene arek-arek. Maro ngono. Lah wis gak usah kumpul ae tak kumpul. Kumpul omahe wis biasa. Kumpul omah? Iya. Ya berarti gombelane lawang, genteng, plafon, yo. Iya. Boleh. Karo mbek nasib mau le. Nah, Ais, malah metu.
melaku metu ya apa sih? Ya mlaku. Melaku. Lho, Metu ya metu. mlaku Suwene Sik iki lho. Ya sayu. anak gak bae pada dene. Masih jamarani. Sri ya? Heeh. Wis. Oh iku lho Ono wong. wonge. Temen aja parani. Bareng wis kaya todet ngono parani. Kok set. Heeh. Parani tak Barang. diparani kasih jadi apa? Wis kok gampang wis. Sinden. Ya sinden gak apa-apa. Yo, kayak nyanyi sih sinden ya. Heeh. Ya wis, ayo parani. Wis. Bu Sri. Sri. Nang rene dah lah. Lelet kon bisa nyeng. Nyeng. Longgo kata tekai. Ngatik terus. Kelapon. Sri, Mencong ah. wonku tan. Kon wong. Si apa rek? Jajan. Ya kon niku li. Aku RW kate ngadakno wayang Heeh. kulit. Yo, kon sinden ae. Dadi sinden iki. Apa kau joget-joget ngene-ngene? Sinden. Jadi sinden. Yo. Apa li? Awakmu bagonge yo. Kumpul Pak Niken aku. Iya nih Semar. Iya. Gak cocok nih tapi. Lenak Kak. Bayar piro? Keren bis kene kan halin. Belum. Oh, apa sing ngrasane? Iya. Sembarang. Kon niku lungguh aku gak iku lah. Sembarang. Ah iya. Iya. Siapa lah? Kau lu. Sri. Lu lapo niku? Ngene Pak, siap gerak, hormat. Gerak. Ken lu. Kon niku lenak Kak. Yo. Jadi apa? Sinden. Kon iki salindri tapi beda. Iya, iki lu rempes ae. Iya. Iya. Paling ngono. Kak, kamu. Ayo masa aku wedok awedi. Lenak Kak. Iya. Nek Kak Bayar piro? Ya sengkok gampang. Topan lah wis. Males aku udah lopan. Loh, ya apa sih? Ya, Kak, ya wis ya. ini bayaran ya jenenge apa lo kan? Berpecat nak RT kene. Tak tokno teko kos-kosanku. Oh, suasana aku bayar ya. Undi. Ya, ndek Pak. Ndek kewajiban ndek HI. Tok-tokno. Duwe hak. Ngusir kon. Ya wis apa ya? Wis ya. Kan mbok. Oh, jangan ya. Aku enggak. Acara nanti. Nak omaku aku. Jam piro? Sembarang. Iki. Yo, coba Roro to engko terus jam setengah. Yo, setengah-setengah. Ya, Manuk ya, Setengah. Lebih setengah. Iya wis sembarang. Aku tak mlaku-mlaku ya. Mlaku-mlaku nang duwe. Mati kata ta kon. Yo, ya wis ayo kono. Romono. Heeh. Romono nobrolan. Yo sing liyane lho dikei woro-woro. Terus iki bagiannya apa? Wis iki ngrameni ae, ngrameni. Ya. Iku. Kan delok-delok iki. Yes. Wis. Wis melok ae. Rono kon. Aku tak rono ya. Yo. Kono ndile. Ono omamu langsung. Iya kasih berain-berain ae apa ngono lho. Oh di omah. Kon cari kate nak pasar. Nang ndi ngono kon nak omah tok. Boleh tak? Ya wis. Ayo ngale. Oh, patang. Apa sih? Perut apa sudah buka sih? Lagi tua goblok aku ya keturun. Wingi bedema ya apa? Apa sih? Wis Senin ya aku dilugurno. Iya, selain wingi mbak balik, ini coba tayo. Mak, aku mak dibuang mbak campur. Tempat wes. Ya apa man boy? Orang sih. Apa yang rusak sih? Apa sih? Duh, Dibuang sih apa sih terusak? Dibuang hilang bedai. kamu cukup. Enggak lah. Yo cukup nah kalau ono. Mak ngomong gini. Pawis pokoknya jenenge kudu ono sepedae. Apa tempone duit carane? Ya duwe ono nang omahku. Rijikan. Rujukan kurang sih. Ya iya rijikan dipakai rijikan wae sak tuku peda iso. Ya apa carane kene ku untuk kerjaan saiki? Ono aku wingi meneh bekerja kok. Mbok jebol paping wong. Ini wong iki. Apa mana pakai kerja? Oh ya wis. Lha iki lho sapa iku lho? Ndi sih? Mlaku. Wong loro iku lho. Oh, sapa? Bagong deng ambek sapa iku? Sapa? Apa? RW. Lurah. Lurah iku sing cilik iku lho. Legesi. Ya apa? Oh ya, karepmu wis. Ya RW. Sembarang wis. Lho. Efek turi. Iya. Kalau ono gendeng itu. Sopo? Ya ampun. Jojo mesti lho. Nek lho, menduk beli ae motor kuwi. Lapon. Hah? Ngelim ah. Kak pengin sing dolan ini lho. Walah. Ya iku. Diparani ya. Wis ae wis lungguh-lungguh ku nambekan. Tunggu ya. Heeh.
Iya wis jam nyemene. Weh. Iya lah ya. Emang golek arek sing sok lalang ya. Iya ya. Sopo-sopo. Sopo-sopo ta sopo ngono. Wis Ambon ambon larang. Wis ambon ya. Coba. Ya lah iso. Yo, embo. Coba sih. Parane wis. Iki lho. Halo. Putrano. Oh, regul. Apa, Cak? Nak ngene. Iki lho Edu kate ngomong. Lah apa ngomong acara. Geden tak gak acara elek geden gak gelem aku. Mantuk ngene. Ngene. Iya, Mas. Sawangane. Pokoke Dibisu ya. ndukure 50 jutaan. Anu. Sopo kok iso ngomong ngono? Artis, boys. Langsung ae. Iya. RW Aku nanggap kon, Bon. Aku Aku kan ngene. nanggap Jojo, aku nanggap kon. ngene insyaallah. Mau RW ku duwe wayang. Wayang Nganggur. asli ta, wayang daging ta wayang kulit. Wis wayang Wayang daging. iku belum. Wayang belungan. Aduh. Ya merono. Iki ku nganggur wayange. Ya apa carane wayang kok main? Yo tak maino gampang. Iso gak? Karena jutek-jutek ngene tak kok. Iya, apa sih suarane sih? Apa? Yang kula kono sih lagi nih sore Cik. Biasa. Ya wis. Kurang ono. Tapi piro sik iki? Hah? Cuane. Iki gak bayar kon, aku bayar Lho, ambon. ayo iki aman kan iki kan dadakku sih ya. Aku. Dalam. Lho, Tergantung wayangi apa centeng kita gak. Lho, Lek gak kok iso. tos ngono. Rada angel aku. Kon ya, wayangku iki ono isine kon diawangi sing isine kon. Ya masa kon diisi. Apa jantung Organ. seru aku nak kene kon. Ngkresku nak mau pakai. Oh ngono. makan kerisku. Kudu kenal aku suwe ya. Sawangane. Reget ngene sarungmu. Iya emang mari delosor. Lho, siapa? Gelem gak? Sembarang. Budal Saiki gak. Iya Ya, iki kok ayam tak saiki. iki. Wis kon saiki mulya macak sing ganteng wis kok dalang lho. Iya. Hatian, blangkonganan. Engko lek masalah konsumsi ambek wis ngono-ngonoan niku wis Konsumsi aku dulu barang. Panggon niku nak omaku. Iya. Gak panggung lho yo, lek Iya. mau lek tekel ngene. Yo kak. gampang. Yo oke yo Aku tak gampang. dari karpet ngono wis Iya. standare panggung. Yo. Wis tak Kamu ngono. balik aku. Aku Tak mersiapno ya, Iya. mempersiapno panggunge iku. iya. Yo wis. Iya. Ayo. Yo. Wis dilek. Lho koyang. Bisa yo. Ayo. Yo, sulit. Cuane. Kene oleh coba-cobaan mana ya. Enak iki sawangane gede titik gak apa-apa ya. Paling emak dikai 1.000. Iya, kayak tuku peda ya peda. Lengkuk-lengkukan kok ya gampang. Tapi iki nek kalau gorongan iki nak ndi Jo? Apa nak ndi Jo? Apa? Bos aku mau keturun ngono sih. Kamu WA nang HP-mu. Enak iki. Jo oleh coba-cobaan mana ya kan nanti. Iya. Oleh coba-cobaan masih gak rada gede, gak rada cilik, pas tengah-tengah. Oke, mlebu nah. Pokok cuane Iya ya. pas Mlebu pas joane ya. gak lebih gak kurang. Pokok dikai emak. Kayak apa kayak emak piro 1.000. Ya mbok gampang kok iso tuku peda sing iso dilipet-lipet ngono. Coba oleh tanggapan ya. Heeh. Nggo dibagi kayakno apa sapa? Makmu Makmu pisan kayak tuku peda lipet-lipetan ya. ambek kasur sing Tapi iki sak durunge ngejob ono golongan masa mek lurut apa nak ndi? embo Digoleki ya dah. sembarang. Biasane mbok telepon ngono. Kok apa aku mbok ando. Digoleki ya wis. Wis. Kayaknya ketemu ambek sapa Abi. Iya. Kalau ada yang berarti kan ndi kok? Ada Nah, tumbak-tumbakan paling. Apa Plek, jamon nembak apa mobil gede iku lho sing basine nak tol. Iya gandol. PM man. Iya gak sembarang gak tulisan ngono. Suwe aku. Dicak ya. Wis. Iku sop iku lho putih iku. So peco ya. Sing Iya gak bolo-boloan iku lho. Kumpul kene ya wis njarek ya. Iya, sih. Lali rek. Dicak wis ya dicak nanggap sisane wis ya. Wis, wis. Putar ae. Sopo iku? Sopo? Ambon, Jojo, Alexandro, sembarang, Uwit Kelapa, Awan, Matahari, Balengkarir. Ada kabar ini gue. Kon ngoten nandi? Kena nanti kabar ono. Kon ingin nandi? Oh, aku ingin metu. Menti nandi? Adio. Rayu. Iki saya kembali kene. Iya, Iya, nanti bolemu. biasa. Sing biar bos udah Tukaran, kene. Saya kembali kene. Iya. Wis biasa. Wow, ceritae. Kan sih Tahu. gak tolin. Kilometer setengah saprapat. Jam ya wis. Iya. Iya, marah. Ayo. Ayo engko. Ya. Ayo. Iya, tenan. Kon. Apa ono mari gede. Aku kabar ono kok nomor Apa berono?
Sembarang. Ya rono kan ya ono udah rono. Ya jangan yo. Masa? Ojo. Ono tenan sih. Kami balik kon mang. Iki kan ketemu sih. Ya weh. Sama saya. Ngapa? Oh tahu. Tapi. Ini gini. Kena prank. Ayo goblok lagi. Kepake. Lo, cerita no, Bon. Ngene ya. Kene ku dajine ya. Ono job-joban maneh. Iki sapa? Bejo ambek Apri cek kene tau job-joban ya. Job-joban iki ya lumayan sih Api sih. Apung sih. Apa nak kurung sih? Apa wis tahu dijak job-joban dadi apa biyen. Berarti- Wis ono kan bejo ambek Apung kan coba Apri yo, Apri gorong tahu kok kene dijak job-joban sampe langsung gede ya. Apa dadi wayang. Wayang belung. Anak belunge wayang kok. Gak kulit mana? Iya. Jalan wayang. Ya wen arek aku oleh bayaran langsung oleh duit. Aku yo berbakat main melok ekstra wayang. Masuk. Iya, Aku ya ben juara Piala Dunia tuh. lu kok tambah ben pakaian sing nabu-nabu iku lho. Oh terbangan niku ya, iya terbangan. Ngono. Wah, No iya. Lah, apa lu? Terbangan juga Oh, selawatan. selawatan bae gaya anu Lek wayang iku beda maneh. Wayang belung. Kau sih jenenge wayang kulit. Gak Kulit wayang tapi kulit belum. tapi ana daginge. Oh, ana dagingnya. Ya, Wis, enak. kapan Bon? Anu Yo, Bon, Acara mau e. acara Bon. Kon niku Nah, Senang. terlebih oleh duit iki Mas yo. Salah cair. Oleh bayaran tak Masa aku jaga telo teko-teko ya teko-teko. Ya iya, teka-teki apa ya apa. Nah, omah sapa? Tak bagong. Bagong ngene lho idek, tolong nyari wis tutuk ya. Tolong nyari ngene. Ya inti. Gone acara jam sekian dan terima kasih. Ya engko balik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Goro waya ya. Goro, ya. Ya wis pokoke dilungkas, pokoke kan mulya ya rapi-rapi ono kami batik, topian, sarungan, rokan iso sembarang wis pokoke macak apa tentara. Roke Bu. Pokoke iya macak tentara. Dalang. Yo dalang. Salah. Ya boh. Walah, Yo. Engko tak kira tadi. Ya langsung pokoke wis kelambian wis Berarti sembarangan ya? Ya batik tentara iso pokoke langsung dadi mari lah bakal. Ya, oleh mangan apa Kak? Oleh embus utuh tarawon niku. Shit ah. Lek gak oleh kok diprotes. Hei. Iya, ya sapa anake Bem. Iya. Mbak-mbak ae anak Iya. Mbok golek mbok golek bayaran. Tapi ya, masih lemu-lemu udah kendel ya. Iya. Wis tadi wis. Lah adire kena. Sabar. Ayo ngomong apa? Ngomong apa? Ya engko ya apa jenenge? Yo. Ngomong apa? Ya. Oh iya iku malu sik lewat. Lho. Are lho Wis mari ae, wis balik. Balik. Ngono. Andi bu mau rek. Mau ngomongin apa yo? Minjak Bagong mau yo. Pak RW mau. Ngomong apa yo? Tuku pendol kabul. Tuku sate. Hah? Ngomong apa yo? Nah minjak Bagong mau. Parane wis. Oh, ancen kon go. Tangi. Waduh. Ken lo teng kon laprak kon niku. Yo wis kene ae. Tumpangan ah. Ya. Kon iki sing gak gane sing ya, Mas. Ya Allah. Sik konsumsine gorong teko kok sik. Iki intene sapa? Ndane dalang e. Dalange sapa dalang? Ambon. Dalang ya ampun. Iya. Aduh. Iya. Wah. Wis main ae. Ya ampun. Ya wis paling bar iku wong rene arek rene. Teleponan, Pak. Coba. Dalang. Ambon iya. Suwe ini. Ya apa wis Selak bengi iki. Halo Bon. Ya no. Dalange selak bengi. OTW ya. Oh yo sik. Wis mari arung apa? Wis gawe kok dalang ngono. Oh ya wis. Ya. Kali. Ya oke. Lu sik. Apa? Loh. Loh. Kan iso durna ya apa sih? Ya wis ya. Ya. Wis. Pare ki rene wonge. Mm-mm. Ya wis. Centeni ae. Ucup iki gak mulai-mulai. Mual. Ada apa itu? Kok banyak orang, ada Pak D, Bu C, sama siapa lagi itu? Ucup wajahnya ini di mana-mana tuh bangunan nggak ketemu. Tadi di tuh bangunan sini ketemu. Kenapa dari tadi kok ke situ ya?
ini bisa main apa enggak ya? Nanti aja tak masuk. Suwe ini udah bingung. Nah, yo. Assalamualaikum, ada apa Pak De kok rame? Tuh, Iya, ibu. Oke lho, Cuk. Cuk, kon jare mau wis Loh ini, penghapus iki ya. lihat-lihat. Tak 1, 2, 3. Iya. Oh, masih masuk ultra ini. Hei. Wen. Gak ada apa Bos Pak iki De. gak mulya. Kayak Iya. kayak kon ono demo susi kon. Heeh. Ambek bejo. Oh iya ya. Ayo ngarerin ya apa kon? Apa lho? Kok Kan ya kon. Wani lah apa wani? Pak De. Ibu karo ada kata apa? Ana apa masalah? Masalah demo. Iki lho apa? Sembar. Masalah apa? Iki lho, Cuk. Daring. Iya, oh daring. Oh, Asik. gak ada apa. Kok Bayangan itu lho, bukan Bu Sri. Aja yo sakral yo balik buka. Iya. Sing dalangi ambek aku Iya, sing sama buka yo. Loh, dalang itu apa? Ya kan ini Lagu. dalang itu ya. Iya. Teleponan mana ya suwe nari ngono. Kan metu kan dia sih gurung mangan gurung Ucup itu nyari ini Pak. Nandi kon? tak bangunan. Iya. Rek nandi Dari sana sampai sana. Tapi ketemunya di sini. Menang orang. Iya, maaf. Kucing ucup iki lho. Ngolah yo. Jangan dipegang, Bu. Sri yo nih dolan kucing ae. Ya apa? Ya wis iku iki. Kak iki lho Sri lho gendeng. Push Siapa itu? dicariin. Dicariin Mas Ucup. Push. Hai. Dicariin Mas Ucup. Hai. Iku lho. Push. Ayo sudah Kak. Iya. Wis Kasih ya. dadi sinden. Sini, Pak. Bapak wis. Wis bawa wis engko Lambe gampang. gak duwe. Jawab Ya apa sinden ini? Ucup aja yang jadi sinden. Lapo yo dodo. Ucup aja. Sinden itu apa? Sing nyanyi. Sinden. Nyanyi wayang. Sinden itu bahasa Jawa siapa? Siapa kamu? Aja asik dhewe wong tuwek dirungokno. Yo. Ya lah kamu mudeng kabar rek Ya wis. sinten. Sinten oh ya Sinten iki sing bahasa Jawa masak. Iya. Sinten Santen sing ah. sambat. Oh. Ya wis, suwe ini ambon mau. Terus karena Ya wis. tanya dalang itu iya. Iya. Suwe dadalan. Aku sampe ndang ini ngene lho. Dalang itu apa? Iku lho wis. Gampang. Ceng, ana kancamu gak di kawaplok ya kan gak Eh. mulai wadah Eh. aku ditukar, Eh. Ceng. Iya. Mulya mangano. Mbahmu jogon. Aku tanya dalang itu apa? Dalang. Wis engko gampang. Masih kok. Loh, Iya. ucup aja yang bawa itu tuh. Aduh, Gini aja. si tombok keprek-keprek nyetok. Wis iku lho sono Ambon wis. Iya, iku lho Ambon. Ambon, cepetan Ambon nang rene Ambon. Ah iki lho. Tengah-tengah arep ae. Wis. Nah, disiapno ayo. Itu teman-temannya Ambon. Iya, wis Lupa total. wis cepet ya. Bon. Apik Aku langit laren pesen nak sopis sik kan. Lah apa wis Nah kan kula ilang sing mbok tukokno sing sakral iku nang kono nak Mbak. Iya kon pada penjion. Ada kuburan cerita rituali ilang. Mau sampe rituali barang. Iya sih. Jane lah kon. Heeh. Kan duwe Siap. iki gendruwo. 1 2 3 Loh, apa ngambek siapa? Bejo. Beco kan Beco. Harus yo mau balik dhewe kok. Salin paling ya. Nak andire. Penting ini cacek ya. Arek orang ngene ya mau. Ero sih. Pasen dulu nak kene kok. Bisa pikir sembrono. Iku akeh wong. Akeh wong. Ya wis tang dikepek nang wayange. Wis Jawa-Jawaan. Sik bon. Lapo. Sadurunge kene rono ya. Ya. Kene kudu sok dalang sik, Oh, pelajar dalang sik, itu. pelajar. Kan ya, Bu. Wah, wi. Ah. Masih Iki werku doro. masih Iki ber. Itu kan beng. Aja kok Ah. jatuh gitu jangan Ber. dibuka-buka langsung mulai melayu. Ini kan stop. Oh dibuka-buka. Iya. Lah dibuka-buka tak pakai kalau tuwa sih. Si Oh, utang iya. mah mikir kids. Ya sebenarnya. Mikir sedikit. Terus Ya apa? enggak lek mbok juga no ya apa? Bahasa Asia. Gak usah juga wis pokoke Bukan main brutal sak brutal ini. Tangane kok udah pandang ngene-ngene. Gelut-gelut omong-omongan wis pokoke. Yo, Ayo wis. rono ta. Ya sih didelok ya apa wayange gede. Gak nyusul arek sih. Kak yo rene kok. Yes. Yo perek nandi. Kene mang ditinggal ambek aman golongan ya. Ayo. Ini ya opo? Siap iki lho. Podo kurang adus sampe kecut. Diparani ayo langsung nak. Iya, kenapa Gong? Iya coba. Tapi enggak izin gini nih. Gak apa-apa ya? Gak apa-apa. Mengang-mengang ya. Lanang ae. Gue pay oleh bayaran. Karek mangan tok. Ya ya. Ayo. Duh, Ya kan?
Sirame siap kabeh. Iya. Bae ketini mari ya. Apa ya karek mangan ini? Iya karek mangan to, Mbak. Nrimo iku lho. Cuan ya. Cuan kayak itu kemana? Iya, sembarang. Ayo. Ayo lo. Ayo, ayo kono dalangi nak kono. Salaman nggih, salaman ayo le. Nggih, salaman. Dalangi nak kono, dalangi sing ewangi. Ayo wis, nang dimulai. Iki dibuka wae. Nggih wis. Sik. Nggih. Oh, nggak sih niki kula buka. Gua kerukupan sing idanan nang Marian iki. Mboten. Oh, gak sing idanan yo. Mek coba mati niku. Mek apa? Ambu tawon. Oh. Angelin cepet ah. Yo, tak mulai yo. Bu. Si, Ya, monggo. enggak ya. Dalang ampun. Ya, nggih. Pleng. Teng. Nggih. Kapolita nggih. Nggih, wik. Peng. Buka aja li. Kelong. Tak beri. Gak ngeng. Aduh, delok wayang ngantung ngene. Assalamualaikum. Halo, salam. Mainan apa ini, Pak De? Kono lho rada mburi. Kono. Mainan apa ini, Pak De? Hah? Mainan apa? Ya iku wayang belum. Ya iku ayang. Oh iya. Ya le. Belum ngene cak Aku iki boleh Ya. Wis. Aku mah gak dicak ambon nih. Aku telat ini. Dalang ngantuk ayo. Mari ngantuk ah. Ngantuk dikit Yo, tapi iku kipasan juga ngantuk. Wis. Mau mantuk rek. Aman aja Bagong. Aman. Temenan. Yo. Luwe ngene iki gak dikek manganan. Tur kowe tak mangan luwe aku. Sesuai aku jam sini iki. Telepon sih. Telepon aku kan tuh ambon dikek bagian lho yo. Oh, sik telepon sik. Nah, kan Kalau aku. Yo, Pak, lu opo? Lu kake opo? Lu jawab rek kita. Raimu kok. Opo? Lu kutuk ngene sih iki lagi kok. oh ya saya Lu malen mana? Ayo. Apa iki? Tambah wong dhewe sing Tapi kamu kan luwe. Pendengar wae sok anu mau. Sangat kowe telepon nomang lho. Sabar, Oh iya. Halo. Halo ya. Ya pripun iki? Niku banyu pun ngewelak ngantuk-ngantuk. Ngopi iki. Woi. Oke. Pun nggih dara pun kabeh mandeg. Nggih. Wis kalah iki set menit nyuguh nyoba maneh. Cuk. Wis kok kowe opo sih? Lah iya. Kok ngomong dhewe. Apa sih ku jenenge? Lho. Jenenge ku opo kok takok? Mbok iki gambar apa iki harimau. Oh, Oh, iki apa? Harimau ambek babi. Iya. Iki kirim Mama Sue iki tamune. Ngono lho. Ya pergi. Tarung mana dirut ya? Ganti. Yo ganti. Oh, Yo. wapi iki. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Sisik kecepet tangan iki. Tak linggak ngok lho. Sik Dang. Tak lila bi ya opo sih. Lara iki. Oh, gak opo. Cik tangannya bengkok. Mantap. Ini wayang kamar. Lambung. Halo. Mak. Pade, Apa? lihat. Dulu ya. Wis kok ora ngene. Bantal bantal. Lu turu rek. Ya kanker. Ono dalan ngene ngomong.
Ben lo peceren ngono. Kados ya. Si. Apa peceren? Kegotan. Oh, betan peceren. Ayo masih Oke, ya kita mulai ya. Oke, yuk rungokno kabeh. Ya, lalu kubur waton bidaliman. Kayak batu gue sih. Saya olahraga hadiahnya. Olahraga. Yuk, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ya apa sih wae olahraga turu. Yuk, Andi, yuk. Ayo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4,
3, 4, 5. Adam, cucu. Opo iku kaya ngono po olahraga. Sama jalan lo. Boleh. Di TV ya, ngono iku timbangan iku. Sangar ngono pojokan niku rek gak boleh wis ayo. Bojo wis gak tunggu. Ngantuk. Yo ngantuk. Ayo. Mulai. Yo. Ayo. Ayo. Tinggal. Oh. Si Demi ungger. Mari. si gini tak nyambut menonton film yo. Memburi sih. Kok sepi wong. Ayo. Cek si. Rasane blas apa keturun? Ayo, masa Allah. anyang-anyangan Ren. Ciralu ngadep buri. Ciralu. Duh. Pak, benar. Kerenan di wong. Nah, di kabeh. Loh, iki kruku peto iki. Cak Bagong gak ono. Menjeri. Mayak rek wong kira yang kok bengi. Kede tatal kan mau lah apa kok gendeng lah. Ya iya ya obrol-obrol dhewe, nyanyi dhewe. Lah yo padalan Apa cita? iki lho begini iki. Gampang meneh. Ini kan kayak iya Lah iya. Oh, iya aja ya. Iya tuwe gare wong cilik. Ayo. Duwe iki. Ayo, ojo kakek cerita bet ngising aku. Ah, bet ngising. Bet ngising katahan. Nandi wong iki. Ayo, Hah? Ya apa iki mayang dedal ae wis. Kok mulai. Apa? Kok mulai. Boleh ipan gak ya? Cepetan. Kok mulai. Sakit teboke iku, Gon. Yo. Bapak iki payu tepeng ngene. Wow. Yo, sareng-sareng. Jalan lah. Bisa mikir. Yo, Bi. Bintang omah yo. Ya wis. Assalamualaikum. Lah iki kok ngoprek. Oh, Bolos terus ah. Kan wis. kecepet tak, kecepet. Iki Jawa Kong Bagong. Ya yo. Mungkin mati Kong. Iki wae iki. Bagong. Bagong kendeng. Bagong kendeng. Wis ngene ya. Keteboke tekan ngarep, wayange kok mulai. Yo, lumayan ya oleh dulu ya. Apa wis? Wis, gak usah saran. Ayo. Waalaikumsalam. Pagiku cerahku, soreku tenggelam. Nak. Nak. Lah apa? Karo sih. Sembarang. Cek dah. Macan nanti. Lu macan nandi, aku gak ero macan nandi. Betul ya. Lu kenapa tidur? Terus. Yo gak ero. Ari ada Rijal. Kita ulang. Ayo. Terus. Nah, sikilku hilang sih. Oh. Apa? Sembarang. Nandi enak iki. Kalau Sikilku nanti. uang. Kak bol-bolan bara arek omong ngono. Dalah sikilku. Duh. Oh iya bondong amin. Nah terus. Oh ini gak masuk balok. Turun lagi. Ayo. Loh, Balen. kau jelas.
comment, share, and Dan jangan lupa nyalakan tombol loncengnya. Terima kasih.